beda ya bumi langit. Sampeyan iso dadi dewa mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda. Kula ngetutke Semar ming kere terus ora mundak-mundak. Iya, Bagong pestine dewi-dewi. Nuni nggih. Bekti kula nek nyelok napa? Ya sakarepmu. Kula karo sampeyan tuwa sapa? Aku dhewe ora ngerti takono bapakmu Semar. Wo wis kacau iki silsilahe. Iya Bagong. Bekti kula kunjuk kula Nyamadipati. Ya, pangestu Tampanono. Nuni nggih. Sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Bagong, wonten dawuh kula. Ana apa Bagong kita sowan ngane-anehi teka dadi gegering kayiwangan hawa panas sing sumundala ing kayiwangan. Ana kawan Bagong matura yen darbe panjaluk tumuli matura, yen darbe pitakonan tumuli takokno marang panjenengan ulun. Ulun bakal nampa ingkang dadi atur kita Panakawan. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan pukulun. Wale-wale menapa? Sowan kula ngersa paduka Hyang Pikulun menika estunipun nuruti kalih ati kula pukulun. Nuruti kelawan ati kita. Nggih. Sebabe apa? Critane rak ngeten. Kula niku krungu kabar nek Kak Gareng niku wis tau tate ketemu karo bapakne. Kula tanjeke teng omahe Gareng. Reng apa kowe wis tau ketemu karo bapakmu kok? Gareng niku semaur, heeh. Nek ngono adek iki dudu anake Semar, dudu ya ming anak pek-pekan ngoten. Lah bapakmu sapa, Reng? Bapakku ki padha karo bapakne Petro, tunggal bapak. Terus kula mara tenggene Petro. Truk, ngoten niku. Apa bapakmu karo bapakne Gareng ki padha apa? Padha. Nek ngono kowe karo aku barang ki padha tunggal bapak, ora. Kowe ki beda dhewe. Ngoten niku. Lah terus bapakku sapa, Truk? Bapakmu ya Semar kae. Monggo ati kula niku jane ora pas. Nek kula ngrasake anak Semar niku mboten. Wong Petro karo Gareng kowe bapakne beda kok. Ngoten. Nggih bener nek Semar niku ya anak-anak. Ning anake Semar niku do dadi dewa. Mula sing dijak medhun ning jagat niku mung anak-anake Kuwalon. Sing dijak sengsara niku mung anak-anake Kuwalon. Terus kula takon kalih Gareng, "Lah anakku bapakku sapa, Reng?" "Ya mbah, ngoten niku. Kelara-lara kula 7 dina 7 bengi ora doyan mangan. Meneng mawon kula teng omah mikir nganti rambut kula sing arep rontok niki. Niki merga kula mikir wong tuwa kula niku jane sapa? Ora mungkin nek kula niku urip kok mlethek saka watu. Niku mboten bakal kelakon. Tumuli kula rembugan kalih bojo kula. Bojo kita nggih. Yem Tariem. Bojo kita jenenge Tariem. Nggih. Malah durung ulun catet. Yen to ulun kagungan titah alan Dewi Tariem. Mboten Dewi. Niku mboten anake ratu, niku anake tani kok. Iya Bagong, nggih. Lek kula ketemu teng Gubuk Asmara. Iya Bagong, nggih. Ayo. Pripun meneh sing jeneng jodoh? Ya iya lah nggih. Piye aku kok ngene iki, aku kok kaya rumangsaku kok kaya urip kok ora ndek wong tuwa ta, Yem. Lah nggih sampean pripun carane Pak goleki bapak? Bapak sampean niku sapa? Bapak kuwi jarene ya Semar kuwi. Bojo kula wae ora yakin kok. Nek kula niku anake Semar, rupa ya beda, kesenengan ya beda, hobi ya beda. Semar niku hobine wedangan, kalih pacitan. Kula hobine nyopet. Lah beda to to? Pun beda. Dadi mesti enten darah sing mengalir teng kula nek pancen kula niku anake Semar. Lah terus kula rembugan kalih bojo kula ngene wae, Yem. Nek aku ora iso nyembah wong tuaku, aku ki isin, aku ki wirang. Mula tak nek aku goleki bapak piye? Ah monggo Kamas. Kamas pangeran ajeng kersa tindak. Pangeran sapa? Pangeran anu bojo kula nek ngundak kula pangeran. Oh. Mboten napa-napa karena wis aku gelem ngepek kowe Yem nek kowe nek nyeluk aku pangeran. Ngoten nek nang omah. Sepriki niki nek ajeng tindak goleki bapak, nggih monggo. Ning kowe tak tinggal suwe lho ya mboten masalah ngoten. Mengko nek kowe kangen piye ora? Bojo kula niku Semar
Ra nggih tesih kathah tangga teparo to Mas. Anjen bojo kula niku tilas wong nakal. Oh iya. Ning kula slametke saking lubang napa jenenge kenakalan, kula entaske. Lah saniki dadi wong apik ya mung sak gala-gala iku kumat. Iya iya. Ora apa-apa. Anak kula sing cilik dhewe niku ora mboten padha kali kula to. Iya iya. Si Basir iya iya. Niku raine mboten padha kali kula, nek mboten apa-apa tak openi jeneng kula niku seneng anu kok nglumpukke pahala. Iya iya Bagong. Sak banjure piye? Ah terus kula takon, aku lek arep takon endi ya bisa coba bayangno. Semar tak takoni mesti lara ati wong Semar ki bapakku angkat. Upama tak takoni Mar, bapak kuwi asline sapa? Mesti weh blegegek ugeng niku metu terus mesti. Ugek-ugeke niku ora bakal leren. Iya. Mula terus aku arep takon Semar ya. Apa aku tak takon Ndara-ndara Pandhawa? Ampun, wong sampean niku umure karo Pandhawa niku tuwa sampean. Mboten bakal ngerti. Tak takon Sinuwun Ndarawati apa? Ampun. Nika ya tuwa sampean karo Nata Ndarawati. Lah aku terus arep takon endi? Mang minggah teng Kayangan Surabaya. Suralaya, Suralaya. Dalane ngendi ya? Nek ngendikaning Kyai Sepuh kudu munggah Gunung Himalaya. Kula lakoni mongko dhuwure minta ampun. Pucuke nganti ketutupan mega niku rak saking dhuwure. Kula nggawa tampar. Mendaki kula niki wau. Iya Bagong, nggih. Terus tekan latar sing ngombo sing panas banget jenenge napa Ulun? Repat kepanasan. Ah. Repat kepanasan riku panase ra jamak-jamak. Terus kula ajeng mlebu niku dijegat buta loro. Nggawa gada ali nggawa pedhang gedhe banget. Kuwi buta ingkang tunggu kari sela matangkep. Jenenge sapa? Cingkara Bala, Bala Upata. Kula dicegat ra entuk. Kula nekat tak tantang gelut. Lho. Cingkara Bala, Bala Upata tak tantang perang. Nggih, asalahe kula ra entuk mlebu kok. Lho terus piye iki? Buta loro pun mati kabeh teng mriku. Lho. Mati nang urip meneh. Ampun kuwatir to, sampeyan ora kaget. Kali omongane Bagong niku ampun mang cekeli tenanan. Mula kula omong niku akeh ngapusi mbangane benere. Wah, setan tenan lah. Iki wis deg-degan e. Wis arep utusan Yamadipati kak kon nitik Cingkara Bala-Bala Upata. Kula mlebu bleng. Terus wonten Kayangan, kula leboni bleng wonten jebule sing lenggah teng mriku dewane ngangin. Bathara Bayu. Kula sowan pukulun Bathara Guru mrika dudu. Ulun Bathara Bayu. Oh, Bathara Bayu niku napa dewane ngangin. Oh, berarti sing gawe entut barang niku Bathara Bayu. Wah, jan Bagong iki didudui mriki niki kok andher para dewa akeh banget. Terus kula nyuwun dalan, nyuwun ngapunten, munggah tekan mriki niki. Nah, pukulun sasampunipun kula sampun dumugi wonten ing papan mriki. Sasampunipun kula dumugi wonten ing papan mriki, kula ajeng nyuwun prisa pukulun. Sejatosipun nek pukulun menika dados dewaning para dewa mesti kemawon pukulun menika prisa. Kula niku anake sapa? Nek pancen kula niku duwe wong tuwa, nek isih urip kula paranane kula sungkeme. Ning nek bapak kula wis ora ana, kula mang duduhi sareane kula ajeng ndongake bapak. Pun niku mawon. Nek pukulun maringi prisa matur nuwun. Nek pukulun mboten paring dawuh mboten ngertos bapak kula sinten, kula niki sowan mriki ora ming paitan nekat tok, ning wis wani mati. Wani mati kula. Estu. Mbangane kula urip teng alam donya, mbangane kula anggen gara-gara iso gawe guyu wong delok ning kula ngerti bapak kula. Lara ati kula kula. Kula iso gawe guyu wong nonton garger-garger ning terus nek wong nonton Bagong anake sapa? Niku ati kula diris-iris. Kula niku iso gawe bungahe wong liya kok ati kula ora iso bunga. Niku terus carane pripun coba kula tak takon. Mula kula pengen ngerti wong tuwa kula. Mbangane kula ora ketemu kali wong tuwa kula. Kula nyuwun paduka pukulun
dinten niki kula mangcemplungke wonten ing kolam pemandian. Wah arep omong rak ngawur wae ta. Cemplungke ndi? Niku lho sing nggo nyiksa wong Kawah Candra Dimuka kolam pemandian Dengkul Mlocot ora. Kayangan kok ana kolam pemandian. Mangcemplungke wonten ing kawah. Napa pukulun Candra Dimuka? Candra Lukita. Dimuka. Dimuka. Wis sinden kok. Candra Dimuka. Monggo dinten samenika kula aturi paring dawuh. Nek panjenengan boten kersa paring dawuh boten ngertos, kula njaluk mati pun niku mawon. Kesik Bagong, nek kowe mati bojomu piye? Pun wonten sing lamar kok niki. Lho. Lagi tak tinggal iki sing lamar, mpun kula bebaske kok kula niku. Wonge kepenak kok. Ha nek pancen mbangane kowe karo kula ora seneng sakjane wis diirak-iriki tangga kula ya wis tak nengke mawon. Wah, lah wong edan ora. Kakang Rodo kados pundi? Ah monggo, Di. Mesinipun Adi Guru menika sampun pono. Babakan wontenipun Bagong menika saking menapa lan tiyang sepuhipun sinten panjenengan kedah saged paring dawuh. Mergi kula kuwatos, Bagong menika wonge wah ndugal kewarisan. Keladuk wani kurang keduga nek nganti panjenengan boten saged paring dawuh bapakne sapa? Wah, Bagong mesti ngamuk wonten negari utawa ing kayangan Suralaya. Jelas. Wis ora bakal wedi karo sapa-sapa. Anggere ora ana sing ngomongi bapakku sapa? Iki ora sah malang kerik iki anggepe kaya nendi. Tenan kula mboten ajrih karo sapa-sapa. Sampeyan ngerti to nek kula ngamuk? Sampeyan ngerti nek kula nesu? Kula nguyuh sanggon-gon. Napa kelakon kayangan pesing kabeh? Ah taya kowe rusak. Rusak kayangan ketekan Bagong rusak. Ora karo-karuan. Bagong wonten dawuh. Sabar ya Bagong. Mboten saged sabar. Kedah samenika panjenengan paring dawuh sinten bapak kula. Niki kula wis mumet ket sore wau. Nganti weteng kula lara merga sak lakon Bagong kok takon bapakne niku perkarane pripun? Wah, wis cilaka tenan. Dek mben Semar bangun gedung kesenian. Niku wis mecahke sirah. Saniki Bagong takon bapak wis apa ora bentet cengel kula. Ora taya kowe ning kowe bisa cah cerdas e. Padhake ora. Ha iso, mbok tekane iso mbok ora sing penting iso. Walah nekat bocah iki, nekat wae. Pripun? Ratri paring dawuh. Sinten bapak kula? Bagong. Yekti kita kuwi ora linairake lan ora ana ingkang ngandhut kelawan jeneng kita. Ora ana titah wanita ingkang ngandhut badan kita. Ora ana wanudya ingkang ngandhut badan kita. Pas. Ora mungkin. Masa ana menungsa kok mlethek saka watu, jedul saka wit. Niku dudu menungsa. Niku demit. Niku setan. Lah Bagong niku menungsa. Niku mung wangsulane wong sing ora ngerti sapa bapak kula. Pun sampean saniki ngaku napa mboten? Bagong. Nun. Ulun niki sapa? Bathara Guru, nek ora tau mulang. Ngerti ulun Bathara Guru? Nggih. Ulun niki jejering sapa? Dewa. Wajibe titah kelawan dewa nyembah tata krama. Nek dewa ditakoni ra iso wangsulan, apa gunanya jadi dewa kok? Mboten wonten gunanipun. Ha percuma, kabeh niku sampeyan ngerti lelakone kok. Aja kok menungsa. Kutu-kutu. Kutu-kutu Walangataga. Kutu-kutu Walangataga. Sampeyan niku ngerti apa musike. Ha kok mung perkara Bagong kok ora iso ngandhake. Ngene, kowe tak kandhani. Ngopo iki cah cilik melu-melu? Wah. Cah cilik dengkul kita kuwi. Najan cilik ulun iki kami tuaning kayangan. Nggih. Lah kowe tak kandhani Bagong. Sejatine kowe iki ora dumadi saka utawa ora linarake dening suwijining ibu.